badhe tuku lan trapsi. Nalikane panjenengan nyebing sukunama asing ngasambut memento sing Bathara Paranggen jeneng sira jugaraki kalawan pun kakang apa darungane Rameswar nyuwun pangapunten saderengipun Kang. Menawi to kula menika boten anggadhahi subasita tata trapsila. yo Nanging pancinipun wonten kawigatosan Kang. jur apa wigati Kadipaten Jipang karawan tamu agung saking Demak Bintoro. Boten wonten sanes Kanjeng Sunan Kudus Kejapan Sudir. Romo Sunan Kudus mara kaki larapti ana ing pengarepan Menangaken ngestokaken dawuh. tidak Romo Japar Sudik jebeng Adipati Haryo Penangsa sasampunipun satata lenggah kawula nilakaken pambagya Pondokrapi rawuhipun wonten ing Jipang Panola anak angger Adipati Haryo Penangsan Jipang Panola sowane wong tuwa kalis ing sampika ya mung salam taklime wong tuwa kunjuk marang panjenengane anak angger Adipati Haryo Penangsa sawet anggen kawula mundi mugi dayanono kegiatan lain lan batos kula Romo Japar Sudik kaya ngono mungkin mawon upami wonten wigatos ingkang magepukan kalian kaum ya mestinipun kula ingkang sowan wonten ing Panti Kudus boten dumadakan Romo Japar Sudik ingkang rawuh wonten ing Jipang Panola kaya ngono ora dadi baya pengapa dari iki yuwalet mungkene jebul rawuhe wong tuwa ing Kabupaten Jipang Panola wong tuwa bakal mundhut pirsa jebeng Haryo Penangsa yen to tak sawan tansah newakake kabutuhan negara nanging nengenake marang kabutuhan kapribaden kanthi kagungan seliramu saben dina mung tansah mempen semedi ing sanggar palenggatan mahalul meminta kanugrahane Gusti Allah wa ja'ala tengok wong tuwa mireng ujaring mbok bakul sinambi wara lamun jebeng Haryo Penangsan wis ana telung sono pasuwanan ing sajrone kasul Panang Pajak jebeng Haryo Penangsan
ora nate asok glondong pengarep-arep. Lu sejatine mengko wigati sing endi iki? Romo Jakar Sudik. Ya. Nanging nggih dawuh ingkang kados mekaten ingkang kula aturaken. Pancen kula temoho kula boten sowan wonten ing Kasultanan Pajang. Jalan raos sing ati kula dereng saged nampi menawi ingkang jumeneng Sultan wonten ing Pajang ingkang dados Ratu Tanah Jawi Ya. menika Hadi Wijaya Jalanan nembuh pocapan tunggak jarak meraja tunggak jati mati tunggak jarak meraja menika kalebet Joko Tingkir Ya. Ya. Turasing Pandegalem Turasing Sudro Semali Tere Pacu Kiling Bali Lepas Karebet anak Kebu Kenongo Kebu Kenongo menika tiyang taningipun paran dene Tegan Sudro Semali mandireng jumeneng Ratu Tanah Jawi Aklar Sultan Hadi Wijaya wonten ing negari Kasultanan Pajang Kaya tunggak jati mati hayo menangsang darah Ratu Bapak Adipati Suryo Wiyoto Eyang Sultan Bapak Patah Simpuningrat Panetep Panoto Komo Kholi Patulah Akbar Sultan wonten ing Demak menika leluhur kula paran dene Haryo Penangsang boten dados ratu wonten ing tanah Jawi saking menika kula miwiti boten sowan dasaripun Haryo Penangsang arso balelo ora luput penjangkane anak angger Adipati Jipang Panolan Haryo Penangsang kuwi pas awit lamun Penangsang pengen dadi ratu ing Nuswantara Jawa kuwi pas awit Penangsang kuwi tulasing Sultan lan tulasing Adipati Suwara Wiyata ing Dagan. Ya. Jebel. Yen pancen jebel Haryo Penangsang kepengin dadi sultan ing tanah Jawa, wong tuwa melu seneng. Sarta wong tuwa bakal nyengkuyung. Gegayuane Haryo Penangsang bakal kelakon. Menawi Penangsang badhe kelampah dados Ratu Tanah Jawi. Kelampahan lan botenipun Haryo Penangsang Ratu Tanah Jawi
kula borwaken dika Rama Jafar Sutik. Kaya Kados pundi warti. Haryo Penangsang. Lah niki Wong tuwa yakin yen jebeng Haryo Penangsang tetep bakal bisa jadi sultan ing tanah Jawa. Nek ana syarate. menapa? Wong tuwa duwe cangkriman. Cangkriman kuwi patang perkara. Yen jebeng Haryo Penangsang bisa batang cangkrimane wong tuwa, besok bakal iso dadi ratu ing tanah Jawa. Menawi to mekaten, monggo kala aturi babar menggah cangkrimanipun Rama Jafar Sutik kula ingkang badhe bakal. Kaya ngono. Lah niki Ndak wiwiti. Iki tembung upama. Umpama ana wit-witan sing gedhe banget. Jebeng Haryo Penangsang negor wit gedhe. Ning aja nganti ngrubuhi wit-witan cilik-cilik sing ning ngesor. Carane piye? Bataipun mandira kung teges wit ingkang ageng menika rebah menggaing Haryo Penangsang. Mandira agung kula tebang rubuh rampung perkawisipun. Salah nganggo banget. Ingkang leres Negara wit gedhe ben aja ngrubuhi wit-witan sing cilik. Kudune dirempeli pange sithik ndoko sithik. tanggap pun. Dirempeli pange sithik ndoko sithik. Hari Umpama jebeng Haryo Penangsang dahar bubur panas. Dahar bubur panas. Mamrih bubur kuwi ndang tek didahar. Carane piye? dar bubur panas, betaipun bubur panas kalau telas. Bubur pralangga sak nalika bubur ingkang panas kalau telas. Cilaka. Ingkang leres Dahar bubur panas lek mok longgo guru amu lak melodok. betaipun Kudune diwiwiti saka pinggir. Menengah. Suwe-suwe entek. oh nggih, kula sampun tanggap. Tenan. Iki ana kembang mlathi. Kembang mlathi kuwi umrahe kudu pira? Kutub kembang melati menika namung setunggal. Mongko iki ana kembang mlathi kudu loro. Ingkang setunggal kedah dipun kisah. Paten mongko cangkrim aku papat. Wonten menapa? Iki mau isih telu. Wong tuwa lali kurang siji. Sing pungkasan yen batang diapi-api. Kali Ya. Penangsang. Iki ana salah suwijining murid. Kang wis wani ngalapdo darbeke guru kudune piye? murid ngalap daftar guru Ya. wajib nampi pengadilan. Pengadilanipun kudu mati. Assalamualaikum.